ditata ampun kesusu kaya balapan apa wae. Jadi disik-disikan. Iku kaya arep balapan apa wae. Nek posisi wongkur ning Gunung Sewu niki. Cangkem kudu tamat-tamatan. Cangkem kudu tamat-tamatan. Ayo do nangkep cangkeme dhewe-dhewe. Soale iki lambe iki ora padha. Nggih, bener lambene ora padha kaya mana. Ora padha. Ana sing ngombo sing ciut sing duble ana sing Nah, Nggih, jane wong titikane niku mung kuping kok. Lah piyai nek kur niku arep apik niku anggere ora budhek mesti lancar. Oh. Nggih, lah nek kur balapan berarti ada satu titik yang tidak beres di telinga. Sik. Oh. Lah kok kuping mati. Oh, kasih mira Mas. kuping iki ora mesti ra padha, Mas. Kasih mira lho, Pak. mereng. Oh, mira kok. Mereng. Mas Aris nggih mira ta sian? Nggih. Mereng. Itu Pak Jumadi. Pak Jumari. Oh kula. Nggih. Mereng to Mas Darno. Jumadi kok Jumari. Jumadi iki ae. Ora Pak Du mriki pathokane kuping. Pathokane kuping. Ayo ora ngandel. Nek kuping iki kok karo kuping tengen iso beda, Mas. Pedhot. Bedane nopo, Pak? Ya manut sing muni. Ora percaya? Pangane nggih. Ora percaya manut sing muni. Ora percaya mana enak dari. Kula. Kuping iki kula tengen ra padha, kuwi manut sing muni. Ya ra. Nah, ya. Sapi. Wedhus. Ngene. Piye kok Pak? Bali Pak. Kuping kene. Kuping ini sapi. Wedhus. Ora padha ya Pak ya. Siji kuping wedhus, siji sapi. Tangan iki ora padha. Heeh. Jeh, niki tangan apa Pak? Niki tangan apa? Anjo. Niki kuwi niki. Tangan. Lah ora padha to. Lah padha mek kuping. Ayo. Jeh, berarti Nek padha berarti kuping. berarti lak kuping kula selen tangane jenengan nggih selen. Ngono ya? Nggih Pak. Iki kok mek tangan. Oh ya, berarti padha. Golku rasren. Golku rasren.
Gonmu ora slem. Ayo sesi meneh. Ayo Mas. Gonmu ora slem. Gonmu ra slek. Lah kan ora ono slem. Gonmu ra slek. Ora. Lah aku ora takon gonmu. Berarti aku tidak. Sing tak takon iki tangan apa? Tanganku. Sing iki. Tanganku. Apa? Iki sikil apa? Sikilku. Sing iki. Sikilku. Oh. Sikil meja. Iki sikile sapa? Sikilku. Iki sikile sapa? Sikil Hano. Ah beda. Beda. Lah kok ngemek beda kok. Ayo beda. Manut sing muni. Manut sing muni. Wah, hampir iki mau. Hampir ngundang pemadam kebakaran iki mau. Aku sok takon kene cedak ora pemadam kebakaran iki. Alah buyang banyu mawon pun padang mriki. Ya. Sokoro bisa Mas Jarno, Duwer, Omar Sono, Mas Jati. Jumari, nggih. Monggo sedaya kang sampun nangmu ubur monggo mangkat. Wis tuwa-tuwa. Sedaya nawung kagem raketing Mas ya. Leres, Mas, nggih. Pas derekan antar kanca seni. Leres. Pandonga kula kagem panjenengan kita cah kuncara Teng. Sami donga-donga Mas pangestu. Amin ya rabbal alamin. Semoga Mas Jati menjadi dalang yang benar-benar sejati. Nggih. Di rumah bapak nek arep pinter. Ya. Amin Allahumma. Amin. Mugi-mugi batatun kaya ibaton ngono. Aris dia Aris. Mas Aris, ampun pendapatnya Mas Aris ditimbali Mas Jati. Eh, Jadi dangdut, monggo. Wes diceritake mugi-mugi tansah paringi rahayu cenir insan ditolo alis ing bebaya. Sembah nuwun, nggih. Anakku Anang Jati sing tak jenengan pinter nang sukses. Terus kalau nggih dekatipun. Nuwun, nuwun. Iki Mas Tomar kira nembung, nembang Aris mau dia Aris. Mas Aris. Dangdut. Nah, dua karo Mbak Nining kowe. Karo Mbak Nining Suwandi. Pengiterku RRI. Oh, siap nggih. Sing ono. Mas Aris, monggo. Sebelah mriki Mas Aris. Pripun Mas? Awakmu arep nyanyi dangdut kok apa ono Mbak Nining ya ramu. Mawon kowe Mas. Hah? Jane niki wonten maestro dangdut. Lalu jarene sampean ku dangdut. Kok Mbak Nining arep nganu di Bali. Di sama balik. Wis ayo Ki. Nganggo ibumu kowe. Duneke kowe. Wis lagu apa urung tekan kok. Wis nganggo anu sepot tok. Ampun. Wis tekan ya wis. Iki kok dispoti kalih grujuk. Ya. Dibetongket napa saking senam napa? Ya rasa macam-macam karakter. Mboten macam-macam. Jenengan niku bos piro ini. Nggih, jauh bos iki bos. Kono ki rasa ngono Mas Bagi. Kowe ngelingono jaman semono kono nikah kae sapa sing main. Lho, Kono ngetengi anake wong to kae gara-gara kamu tak mumet sirahe. lha ngerti anak wong kaya ngerti anak celeng, ya anak wong. Bener apa ora? Mau pergi bar Kono ki Nasto. Yo gantian. iki wis tak hati aku tekan kene iki wis ikhlas lho. Ngono. Heeh. Ku mau kan yo geguyonan. Ngono. Apa mbak aku ngaku kurang dedek panjang. Lho. Angge sugeng dalu Mak Cangi. Sugeng dalu Mbak Yu Kunine. Dek Jati. Mau pergi bar Kepayon ning ndi? Semarang Barat ya, Pak? Ora to. Sih, Ndi to? Pejurungan. Sampangan. Lali pejurungan. Semarang Barat apa? Semarang Barat kae Iip. Oh, betul. Dereke Pak Kesdi. Mau bengi wayangan Sawaki saya nyeneng ya. Jadi kan ayo tak putih mau dadi Mas. Aku mau mah. Oh ning omah. Wah, masake men jenengan. Nggih, aduh ya Allah, alhamdulillah Atur kepanggih jauh. kalian
Niki pepunden kula halo Pak Desekal. Mas Tono. Teman-teman dan Mbak Sinden, aduh Umi. Halo Lek Mbak Gong. Halo. Engke aku kan ngopo, Dek? Kembang karo Aris nih. Nyanyi kali Mas Duh. Aris niki. Waduh. Aja anane lho lagune lho. Nopo? Aku senenge sing anu lho. Apa Pak? Jabalas. Nah, Loh, kuwi andalan lho lagu kuwi. aku balas nih, kula soalnya betul seneng rondo kula. Makasih Pak. Nanya mawon kali Mas Bagong terus. Kowe sapa? Disketeni omah. Kok cetok kira go disket. Jambelan melu, jam 12. Ada Mas. Sik, Mas kendang napa ono dianu Mas. Mas sambut Mas Tri. Menyang kuyung. Ngomong. Niku aku lu minggah nggih. Enggak. Nyawiji kali. Kanca-kanca monggo. Ya. Diwalik ora Mas Adi kendange. Wale niki wae karo tume. Nggih. Beres. Nah. Pak Bagong. Ya Allah, sehat ya Pak. Amin. Jaket biru sapa? Yo, Kon ngarjen. Oh ya mengko nak pas anu, malam terakhir rojing. Nggih. Oji. Ayo Maris, duit karaku ya Om. Oh. Ya. Mbak, kula iki jenipun Kok janipun kowe. kula niku termasuk gen nopo ini iki? Janipun kula. Nah, Jenengan gen apa? Gen Z niku. Mboten mudhing lagu jambu alas kula niku, Mbak. Alah janipun niku. Kok desa kok kono kuwi jebolan sakmono tok ora iso. Kula niku ngertos nggih lagu napa nggih. Gala-gala niku kerinduan. Oh ngono ya wis. Aku manut sama Kang Aris. Sing apa Mas Are? Kerinduan wae. Ya, wis. Napa kesayangan nih kan lebih viral. Alah aku ra iso nek sayangan. Ya. Lah, Kula janipun niku nganu Mas, janipun. ya mending tuh the point aja kalau nggak bisa ya wis ngomong nggak bisa. Mangga. Janipun iso ning dereng sinau. Kowe pinter. Janipun ngono kok. Hati-hati nek dadi Bagong. Pripun? Dadi eling-eling sing wis ya. Sing wis nopo? Kula nggak hati-hati. Hati-hati. Halo Mas yang dari Lemah Ireng Merak Mati. Wah, hadir. Mana? Ini kok masih tadi kok ini? Masuk angin. Saya cepat nak jamak ini cepat. Mas Slamet kok kali. Mas Slamet tukang lifting. Oh Mas Slamet, nggih. Rawuhipun. Nggih. Apa ki lagu kesayangan? Nomor dua. Kok anu kok kono? Mas Aris ki janipun niku lho Mas, janipun. Dene kula niku lho nak pun lekas lagu ngene iki lho. Kursi-kursi do mabur kabeh, Mas. Oh, boleh jenengan. Nggih. Nggih, janipun mriki nggih ngoten nggih Mas. Ning nggih pas boten ngoten. Matur sembah nuwun. Mau sih kok sayur narah. Nggih. Pak Nining matur sembah nuwun. Bang, tak baca ki lagu sih ya, Bang. Siap. Mergo ngendikane Mas Baki ojo nganti subuh soal cedak masjid. Oh, Mas, Ya. nggih. Sopo